Ki dinuduk ya ini. Enggak lah, wis. Ora apa. Ki matoe engko sing Ora tak live, Pak. Wuyu lah soalnya. engko sing pas kunci pas ya. Isti mintil. Tak tunggu dhewe kok. Yang awasan. Ini kan yang kurang jago masih Jaranang. Jaranang. Kayak mbok ge opo? Gua aku no kendange iki lho saya. Capek ndi capek. Tak tutup tangan. Ah, kuwi lho. Kuwi lho lah.